Apa meneh sampean duwe niat ora prayoga? Sampean duwe niat elek karo Pandhawa arep gawe sengsarane para Pandhawa. Menungso ora tatan. Lah kok ngoman-oman. Cangkeme ora kena diatur. Cangkeme ora kena ditata. Durna. Durna. Kowe ngoman-oman Kakang Semar le arep bangun kayangan sencaki sing ora trimake. Abung nggih luput kajengipun Kakang Prabu. Sampun pun pambengi kula badhe pun mejahi dening pun Raden Werkudara. Cangkemmu Yohan. Wah. Wah, asik iki. Tak botoane. Dendra Werkudara. Bagong kuwi. Niku wau mboten mung nglarak. Begawan Durna ning wau keteng anu. Kula tekan mriki teng jaba pun omong-omongan kalih kula. Apa kuwi? Ndara sencaki niku lho. Bagong. Neng jero enek Durna, engko nek ana kalodhangan padu aku tak maju tak larake sirahe. Wah, ngaturaken gunging panuwun namit samangke kula sampun pun paringi kalodhangan wekdal. Kula kinen matur sanipun Sinon Prabu Puntadewa. Lah punapi ingkang dados daharunanipun seniki enten tawon ngencoki weteng kula. Nah. Mbangane ngentep rak terus dadi saya gedhe wetengku kok. Nek wetengku saya gedhe saya ora ketok. Ngapunten saderenge. Kula sewantan pati nimbalan iki mboten kok teges kula lancang. Nanging bot-bote kula nyendikani lan bot-bote kula kepengin ngabekti kalih tiyang sepuhipun Bagong nggih menika Lurahe Semar. Bapakmu Semar nggih. Kena ngapa kowe matur mangkono? Manu Bapak Semar niku utusan kalih kula. Kula kadhawuhan supados sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Lah napa wigatine Bapak dereng paring dawuh. Sing baku para Pandhawa tok boyong ning Karang Kadempel. Mangkono Bagong nggih. Para Pandhawa tok boyong ning Karang Kadempel. Sinambi mundi wujudipun pusaka negari Ngamarta. Ingkang winastan wujudipun pustaka Jamus Myang Jamrut. Apa pustaka Jamus Myang Jamrut Kalimasada pusaka negari Ngamarta kedah kaboyong dhateng ing Karang Kadempel sareng kaliyan Pandhawa gangsal rawuhipun dhateng padukuhan Karang Kadempel. Lah napa sing dadi wigatine kula ora ngerti. Merga bapak ora bloko karo kula ning ketoke bapak wau pun bloko kalih Gareng. Mulane iki Gareng kula jak kula kanthi niki ben dheweke matur wigatine apa kok Bapak ngresake pengen para Pandhawa gangsal cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambimu diwujuding pustaka Jamus Myang Jamrut Kalimasada kajenge Gareng sing matur. Mau jare kowe wae sing matur. Merga jaremu Panakawan Gareng kuwi nyawang wae ora mesra. Merga paningale kira tangane ceka, sikile becik. Kok saiki tok kon matur. Aku arep mulih wae, Gong. Mulya. Aku kowe lara ati karo Sinuwun Puntadewa, aku memang lidasi nambung aturku kok. Kowe matur wigatine Bapak apa aturna reng? Oh nggih. Kula kaparengaken matur nggih Sinuwun. Iya nala Gareng matur. Nggih. Wau niku Bapak paring dawuh bener. Bagong sing diutus teng sowan teng ngersanipun para Pandhawa. Janjane kula niku ora dijak karo Bagong. Ning bot-bote kula niku nggo pengantep-antep. Bot-bote kajenge para Pandhawa niku pirsa apa sing dadi wigatine Bapak kok ngersake kepengin para Pandhawa gangsal rawuh teng Padukuhan Karang Kadempel sinambimu diwujudipun pustaka Jamus Myang Jamrut Kalimasada. Menika Bapak kepengin bangun kayangan. Bapakmu ya Kakang Semar arep bangun kayangan Nala Gareng. Nggih. Lah napa wigatine Bapak utawi Bapak Semar ajeng bangun kayangan? Kok Pandhawa gangsal sing disuwun rawuh sinambimu diwujuding pustaka Jamus Myang Jamrut Kalimasada. Wujuding pusaka menika badhe pun ginakaken serana murih rancak lan kasembadyaning sedanipun Bapak anggenipun badhe bangun kayangan. Mekaten menawi ngendikanipun Bapak lidah sinambung saking Panakawan Gareng. Walah ngarep bangun kayangan to Semar ki, Reng. Heeh. Mbok lakone mbok sing rada antep reng kowe kowe ora.
Pengen nang kono kae nang Peyungan wis Semar bangun kayangan. Saiki ya iya nganti judeng ndasku kowe. Ayo manut sing ngresake kok ora iki. Nah, kudu sendika dawuh ora. Heeh. Nganti referensi buku 1001 malam tak buka. Hubungane apa kok ora iki ora? Aku sangka bingungku. Wong Semar arep bangun kayangan to, Rek? Heeh. Nah niku, wah lah jebule bapak niku ajeng bangun kayangan. Kula bingung kok Semar ora kentekan material. Bangun bangun kayangan kiyeng ning bangun dalan wah remuk. Iya Bagong. Nggih. Lah niku munggah wigatine bapak utusan kali Bagong utusan kali Gareng niku wigatine niku wau. Lah monggo pusaka ajeng diparingke kula matur nuwun wondene mboten diparingke alasan lan dasare napa kula nyuwun katerangan sing gumanthah. Wekdal kula kandharaken tersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Sumangga. Bagong wonten dawuh. Aku bingung. Bingung? Iya, bingung mikir manuk podang kuning napa? Dudu. Nanging aku bingung pusaka arep tak pasrahke kowe apa arep tak pasrahke Bapa Durna. Lho. Durna? Iya. Lho niki rawuh mriki wigatine napa? Negara Ngastina Ketaman Pagebluk. Bisane Waluya Nirmala Temah Jati. Kalamunta tinumbalan wujuding pusaka. Negara Ngamarta ngengaran pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada Bagong. Weh lah nggih. Ha kok ora pati nduga mana kula. Ning nuwun sewu lho, Den. Kepiye Bagong? Mboten napa-napa upamane mengke wujuding pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada mboten diparingke teng kula mboten napa-napa. Sing penting Pandhawa gangsal kesdu lan kersa rawuh teng Pedukuhan Karang Kadempel. Merga sing dibutuhke niku Pandhawane sejatine dudu kok wujuding pusakane. Nek kula tesih sampeyan nanggep kula niki bature sampeyan. Nek kula tesih panjenengan nanggep minangka abdining para Pandhawa, sampeyan mandhahar atur kula. Kowe arep matur apa, Bagong? Mengke riyen. Sampeyan ugi para Pandhawa menika kedahipun mawas, kedahipun pirsa lan kedahipun tanggap. Kurawan niku pun pimpira mawon gawe cintrakaning para Pandhawa. Kurawan niku wiwit wis ping pira mawon gawe sengsarane para Pandhawa. Wiwit para Pandhawa tesih kuncung ngantos sakmenika nganti gelung. Wiwit Pandhawa tesih lare nganti sakmenika gerang bongkang. Kurawan niku mboten kendhat damel karti sampe kok ajeng nyengsarake para Pandhawa. Lah kenang apa kok kula matur ngaten? Kula niku mung nyuwun dhateng ngersanipun Sinuwun Prabu Duryudana. Ya. Ngawur ora. Puntadewa kok Duryudana. Sapa? Sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa kula suwun supados lena ing kaprayitnan. Kewalik, Kang. Kewalik. Supados mboten lena ing kaprayitnan. Oh, supados mboten lena ing kaprayitnan. Nuwun sewu lho niku amit nemu niki arepa gurune Pandhawa ning niki janjane wisa niki wisa niki. Sing wisa apane? Lho cangkeme niki. Niki wisa niki ngumbar wisa niki. Ngati-ati sampean. Pandhawa niku kagungan wujuding pusaka aran Kyai Kalimasada niku dados kekuatan dados cagak tuwake negara Ngamarta. Pandhawa 5 sak kawulane niku kekuatane dumunung wonten ing pustaka Jamus Nyang Jimat Kalimasada. Lah kok arep disilih karo wong iki. Arep disilih, arep diboyong teng negara Ngastina. Kamangka alesane nuwun sewu. Negara Ngastina Ketaman Pagebluk. Nek miturutipun Bagong negara Ngastina Ketaman Pagebluk niku pun lumrah, pun wajar. Merga napa? Ngastina niku isine mung wong elek-elek. Ngastina niku isine mung wong-wong buangan. Gento kabeh sing teng negara Ngastina niku. Ngaten. Dadi nek umpama negara Ngastina niku Ketaman Pagebluk wis sak lumrahe, merga Gusti arep ngelingke karo kawula negara Ngastina ben supaya emut niku mun lumrah. Ana Ketaman Pagebluk kok malah arep disingkirke. Aku kudune ra dienggo evaluasi, nggo introspeksi diri ya, Reng. Heeh. Ngerti ra tegese evaluasi ki apa ngerti ra? Apa? Wah, sing ngomong ora ngerti ukarane artine apa. Introspeksi diri ki apa to? Introspeksi diri kuwi ya, Kang. Tak awangi. Introspeksi diri kuwi iso ngajeni marang wong tuane. Aku ngomongi ya mung kleru wae kok.
Introspeksi diri kok ngajeni karo wong tuane kuwi kewajiban ora introspeksi. Apa? Heeh. Ayo sari kaya. Niku pun sak lumrahe nek negara Ngastina ke Taman Pagebluk. Sing ping pindhone kula ngrasa ganjel. Ganjel kula napa? Niki kok ajeng digawe tumbal. Ana pusaka kedaden sekenalin Dradegdaya pusaka kadiwatan. Kula ngerti sejarahe Kalimasada kula ngerti merga kula ngetutke Pandhawa wiwit cilik nganti sakmenika mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda wonten negari Ngamarta kula ngerti. Kula niki wong tuwa wareg mangan gemalan jagat legi asining kanan. Niku pusaka pawitan niku pusaka nggo dasar negara, nggo dasar sewijine negara ana kawulane, ana nayakane, ana nalendrane. Kok arep nggo tumbal. Cobi mang gagas. Cobi mang petung kanthi pemikiran logis. Yuridiksi kurikulum-kurikulume kedah cetha. Ngapa kok dienggo tumbal? Lah niku rak malah bebayane nek umpama mengke kelakon sampean pasrah geteng niki. Truwelu niki. Amangke malah kacintrakan. Wong sing ora seneng karo para Pandhawa angel mijet wae ngranti banyu sinaring naregae cintrakane para Pandhawa. Sebab Pandhawa wis ora duwe dasar, Pandhawa wis ora duwe paugeran. Wekasan wong nek sing wis ora duwe dasar urip, ora duwe paugeran, ora duwe adeg-adeg urip, wong niku gampang disengsarake, wong niku gampang dicilakane. Iya, ora mung ya mikira. Mang Penggale. Sorry kaya karang kula niku wis membara pidato kula. Iya, Bagong. Cobi Mang Penggale. Ngoten. Ya nek tenan negara Ngastina ke Taman Pagebluk. Nek ora, engko gagane iki mung utusane Bathara Paya. Sapa reng? Sapa Bathara Paya sapa? Sing mangan bocah Sukerta, Bathara Kala. Kok Bathara Paya ora? Nek Bathara Paya terus kok lakone Murwa Paya ngono. Rak ya wagu ta Gong kowe. Gagak niki mung utusane Bathara Kala. Kula men iso apal kok kula karo gerak-gerike Durna niku. Durna niku mesti bersekutu pidak jempol kalih Gandala mayit. Ngoten Reng? Heeh. Betari Kinasih Durga. Kok Kinasih Durga ora? Kayangan Surdaya niku mesti ora wurunga Pustaka Kalimasada dijaluk saking pangmasipun para Pandhawa digawa Durna. Nah, nek Pandhawa pun lena merga Pandhawa ora ndek kekuatan, Bathara Kala turun teng negara Ngamarta mak celirit, mak jenggunggut. Pandhawa digaglak kok laup-laup wareg nganggo sega. Niku napa sampean ajeng kelakon? Napa kelakon para Pandhawa kelangan uripe? Ming merga sampean kelepyan, sampean lena lho sinuwun. Kentaswaru gempal manyar-manyar duk neng nduk ana alas dadi wana. Bakak. Apa, Mbah? Lho. Kowe ora basa karo aku. Lho, ngobasa karo wong tukang ngapusi niku mboten enten pedae. Ngoten. Kula ora basa karo sampean niku ora apa-apa. Arepa derajat kula kere, arepa sampean derajate pendhita nganggo kethu putih entuk kalungguhan pujangga ning negarane sampean. Ning kula niki luwih tuwa mbangane sampean lho, Mbah. Kudune lho nek dipitung miturut umur sampean ora ngajeni karo Bagong niku kudune sampean pun kuwalat merga sampean niku sak buyut kula sampean niku sak putu kula. Penake ngono Gong aku tak golek rokok. Ameng padune kowe wedi kok ora sumpah rokokku entekna. Wingi bar entuk rong slot saka sponsor kae. Bal blas ora awer-awer kancane ra ditoleh. Dumah wis entuk rong slop minggat. Tenan iki entek tenan rokokku, Kang. Wis kono. Bagong, apa, Mbah? Anu apa putuku Durna piye? Oh, ngawur ucapmu. Ndruwili kaya grojokan terwete kaya bathak nembu pategalan. Ya ben, ngoten. Kula wani karo sampean niku dasar kula bener. Dasarmu apa? Mengke riyen, Mbah. Saiki dipetung. Ana negara Ngastina niku negara sing kuncara Anjayang Bawana lho. Ning nuwun sewu teng negara Ngastina niku enten Kurawa cacahe 100. Sata Kurawa. Mbako Kurawa. Sata Kurawa niku. Nek janjane nek negara Ngastina tanpa enten Kurawane.
Negara Ngastina tanpa enten Kurawane niku tak kira negara Ngastina sengara isa ketaman pagebluk merga kawulane niku padha manekung manembah marang ngersaning Gusti Kang Maha Kawasa. Wekasan Gusti paring ayam, paring tentrem, paring jenjem dhateng ngersanipun para kawula sak negara Ngastina. Nanging piye maneh gandeng negara Ngastina niku enten Kurawa. Kurawa niku watake nista, budine Candala angkara watake nista, budine Candala candalane nista angkara watake niku sing dadekke negara Ngastina ketaman pagebluk, Mbah. Sampeyan kudu iso nglejah lho eneng kene iki. Bagong, nun. Oh, lah kok sembetengan aturmu kowe ngiyas karo Begawan Durna. Kowe cubriya karo aku nek aku ki arep gawe sengsarane para Pandhawa. Oh, ora bakal, Bagong, ora bakal. Nuwun sewu, wong ki ora nek sing ngerti kok. Giri lusi jalmotan kena kinira kedung jero iso dijajaki atine menungsa sapa sing ngerti, Mbak. Sampeyan iso daki-daki omong kaya ngoten niku, sampeyan iso daki-daki omong nek negara Ngastina ketaman pagebluk. Lahire sampeyan ngomong ngoten ning batine sampeyan nyilih pusaka Ngamarta ming arep nggo gawe cintrakane Pandhawa. Niku iso uga kedaden lho, Mbak. Sampeyan niku tesih menungsa kedunungan ina lali salah apes lan mati kaya kula. Betake kula kedunungan ngelih. Adan. Wah, Bagong. Pripun? Kowe aja wani karo Durna, bapakku, kuwi guruku. Kuwi sesembahanku sing menehi ilmu karo Werkudara. Nuwun sewu, sampeyan iku dadi murid tak kira ya murid bento. Wah. Murid bento piye? Ana guru kaya ngene kok dipundi-pundi, ana guru kaya ngene kok diasihi. Diajeni lho ora. Napa tuman sampeyan ana guru medharke ilmu kok bojone jaran? Hah? Ana menungsa guru sing jare digugu lan ditiru kok karo jaran arep. Engko gagak sampean ya wedhus karo wedhus. Wah, aja kaul. Lereno lemu ngoman-oman karo Durna bapakku. Yen kowe ora leren omong kaya ngono ning ngarepe Durna bapakku, aku sing tegel karo kowe. Mboten napa-napa sampean tegel kalih kula, Den. Ora apa-apa sampean tegel karo Bagong. Kula niki momong sampean wiwit cilik, wiwit tesih wujud bungkus. Kula niku pun ngetutke sampean. Nganti sepriki kula momong sampean, kula akeh lelabuhan karo sampean. Nggih sari kula omongke ora kok kula sambang ora kok kula umek niku mboten ning kasunyatane ngaten. Mboten napa-napa nek sampean ajeng tegel kalih wong tuwa kaya Bagong. Neng eling Den, mangemot-emot. Sampeyan niku luwih enom bangane Bagong. Sampeyan niku mung sak putu kula mung sak buyute Bagong. Nek sampeyan tegel karo wong tuwa kaya Bagong, oh titenono Den. Kuwalat nekani lho Den. Aku ora wedi. Ora wedi ya wis. Wah, tak weden-wedeni ora sukses. Tak kira terus, wah Bagong njaluk ngapura, terus sujud karo aku. Anggepmu apa sujud karo kowe? Iya ya. Kowe manut ta? Kowe manut karo Begawan Durna. Kowe takon bali, kowe bali ya. Kowe tak jaluk bali. Ora sandadak nyuwun ambil wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada Bagong. Weh lah nuwun sewu. Lah kula niku wigatine kalih Sinuwun Puntadewa, Ratu Ngamarta sing kagungan pusaka sing ajeng kula silih niku Sinuwun Puntadewa, ora kok sampean. Nanging kowe wis ngias karo asmane Begawan Durna. Oh, mula gelem ora gelem kowe kudu bali. Kowe kudu bali. Matur ning bapakmu. Bapakmu ki mung wong loro saudan telu saurupan kok arep bangun kayangan sing goragat apa? Weh lah piye to ki wah jan. Menungsa ora iso diterangke. Kanthi bener ora. Ngeten-ngeten. Sampeyan aja ngece lho. Kula biasane lara ati nek enten sing ngomong Semar wong gedibal 17 wong elek nyolok mripat sing arep goragat apa nek arep bangun kaya. Biasane kula terus nesu terus ngajeng Siti Gung Siti Tanaya. Biasane ning saniki mboten merga kula ngrumangsani kula niki pun tuwa. Kula niki pun tuwa. Kula wis ora pareke nek muring-muring. Ning ora apa. Kula ora trima sampean ngomong kaya ngoten niku. Dasar apa kula ora trima? Kula niku nggondheli pustaka, Mbah. Ngoten. Pusaka Ngamarta niku ora pusaka baen-baen lho. Sampeyan aja watoni iso nggunakake pusaka niku lho. Wong apik wong ora tau tumindak dosane ngasta wujude pusaka niku mbaten elek kedungsang-dungsang uripe. Kula wis tau soalé. Pas kula dipasrahi wujuding pustaka Jamus Hyang Jimat Lima Sada
Kula cekel teng tangan kula mbatin. Wah iki nek tak nggo ngapusi wong tak nggo nyulap godhong dadi dhuwit ngono piye ya. Kula mara-mara kula ketiban duren ndas kula yakin iku. Asli niku. Wong sing ora jujur pas nyekel pustaka Jamus Hyang Jimat Sada mawon kacintrakan uripe. Apa meneh sampean duwe niat ora prayoga? Sampean duwe niat elek karo Pandhawa arep gawe sengsarane para Pandhawa. Kesuwen menungso ora tatan. Lah kok ngoman-oman. Cangkeme ora kena diatur. Cangkeme ora kena ditata. Durna. Durna. Kowe ngoman-oman Kakang Semar le arep bangun kayangan sencaki sing ora trimake. Bungge. Mungsuhmu Werkudara. Mungsuhmu aku mergo kowe wis wani nglarak Durna bapakku. Durna kae sesembahanku kae wong tuaku sing pendheng ilmu karo Werkudara. Lah kok kowe wani kaya ngono ning ngarepe Werkudara? Kajengipun. Durna luput kedah kula adili. Kula mboten ajrih menawi kula kedah pun pejahi dening Kakang Mas Werkudara. Wah, suduk kuku Pancanaka modar kowe. Werkudara. Werkudara. Sing sareh di, sing sareh. Nek Werkudara sia-sia karo sencaki pun Kakang sing ora nrimake. Ayo gage didukke. Sencaki diudhunke. Sencaki diudhunke. Wah, bungke luput kajengipun Kakang Prabu. Sampun pun pambengi kula badhe pun pejahi dening pun Raden Werkudara. Cangkemmu Yohan. Wah. Wah, asik iki. Tak botoane. Den Ndara Werkudara. Bagong wi. Niku wau mboten meh nglarak. Begawan Durna ning wau keteng anu. Kula tekan mriki teng jaba pun omong-omongan kalih kula. Apa wi? Ndara Sencaki niku lho. Bagong, ning jero enek Durna. Engko nek ana kalodhangan padu aku tak maju tak larake sirahe. Wah, edan. Mboten Kakang Mas, mboten. Bagong mriku cangkeme ping tumbak cucukan. Weh, lah seksine wong semene mbane, Jek. Areng ngapusi apa kowe? Areng ngapusi apa kowe? Dipiting sing seru mawon Ndara. Wah. Kakang Prabu. Werkudara jetan Werkudara. Culke. Sencaki diudhunke. Nek kowe ora manut karo pun Kakang tiban senjata cakra. Wah. Aduh Sencaki. Kok dadi kedarang-darang lelakonmu. Werkudara ku ya sak geleme dhewe tenan kok ora. Ana karo adine kok ming waton dimbrukke. Nyun pangapunten Kakang Prabu. Sencaki kula wonten dawuh. Sesuk meneh arep temindaki dipetung. Ih, ngestaken dawuh. Heeh, dipetung ora. Oh, iku tombak cucukan. Kapan aku muni ngono mau? Lho, wau nika. Ora. Aku ketemu karo dapurmu lagi saiki. Lah kok dadi kowe iso muni sing kaya ngono ora? Berarti kula wau nyetel wayang teng headset. Sorry kaya tak kira nek sampean ngomongi kula kaya kula wau nyetel radio teng dalan. Nek arep tumindak kuwi dipetung. Ih, isaken dawuh. Nyun papunten boten badhe kula wangsuli melih. Diteni we. Mula Sara Arut Durna. Ajar kecek ndasmu. Ih, mang kecek mawon mboten iman-iman. Wah, Werkudara. Wah. Nek arep tumindaki dipetung. Ih, Malah kowe dhewe to sing kacintrakan. Wis ngerti dhewe Kakangmu jadi pati ki tresnane kepati-pati karo Begawan Durna.
Eneng ngarepe kakangmu Jodipati kok kowe wani nglarak Durna tok tendang sirahe tok idak cengele kae mau. Dasarmu apa? Dasar kula mangkel. Kula mendem dendam kalian Durna. Ora, malang krek. Wah. Aja tok baleni meneh Sencaki. Mboten. Kowe dhewe kacintrakan nganti dipiting karo Werkudara kowe ditibake lara ora Sencaki. Saged kok Prabu. Wah, lekas. Drama. Das. Meneng. Kula nyuwun pun bela. Kula nyuwun pun bantu. Werkudara. Oh. Sesuk nek ya aja sia-sia karo Sencaki iki abdiku. Nek pun Kakang ora ana Sencaki, kuwi mengko malah ora prayoga dadiane. Tak. Ben terus-terusno le marempilani karo cah Koke Anukara. Senengane tumbak cucukan. Nggih niku senengane tumbak cucukan. Udah meneh. Lara ora kowe mau ditibake Sencaki. Saged kok, Prabu. Sesuk meneh iki ngenteni dawuhipun Kakang. Nek ana Durna kirane Durna gawe perkara, kuwi ngentenono dawuhipun Kakang. Nek umpama aku wis dawuh Sencaki Begawan Durna antemana, kowe mangkat. Yes tak dawuh. Sesuk meneh. Hati-hati. Nek krungu suarane Durna gawe rusuh. Nek pun Kakang urung dawuh ya siadi aja mangkat. Ning nek umpama pun Kakang wis dawuh Sencaki Durna gawe perkara antemana. Nyuwun pamit. Edan tumbak cucukan. Ora kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo? Werkudara didukke. Singunen aku. Wah kaya le sia-sia lho ora didukke, Den. Wah, nek nganti kae mengko bungkek Pulasara karo Durna bapakku ijole nyawamu. Dukke sike. Aku tak rembukan karo kowe. Udukno sike. Wah, yo. Ngawur ora. Yuh mlinder ki lho. Nganti Durna dipulasara karo Sencaki kowe sing dadi jole. Iya engko sik to tak terangne tak jlentrehne. Aku mau dawuh piye karo Sencaki. Sencaki Durna gawe perkara antemana. Lho engko sik aku ora nganggo umpama to. Nek umpama aku dawuh ngono ya Sencaki kon takon budal. Lah ning pun Kakang ki ora dawuh, mung umpama. Dong ora kowe. Wah, Lho. Aku malu dipiting dan tiban senjata cakra. Iki pusakaku kok ya dienggo lho. Werkudara, apa? nek nganti kowe mulasara karo Sencaki, pun Kakang sing adili karo Siadi. Wah, edan. Monggo Sencaki wis kebacut budal arep mulasara karo Durna. Aku sing ora nripake. Sing sang Katri Gumulung mangrompak ing wadya Kurdakura rek kagiri Koko Prabu kriwikan dados grujukan geguyon dados tangisan Yayi kula wonten timbalan
Nuwun sewu. Sedaya perkawis menika kula wau pun jering perkara namung wonten ki Lurah Bagong. Lho. Sejak kapan sampean dadi Jaya Endra ki? Lho, Jaya Endra piye? Lah kok kula sing disalahke iki lho. Ora tak takon, nggih. Sing nantang padu karo Begawan Durna mau sapa? Kula. Dasarmu. Dasar kula nggondhali pustaka. Merga kula ora ikhlas nek wujuding pustaka kajeng diboyong karo Kurawa. Ming arep ndek niat elek karo para Pandhawa. Lah karepmu, lah karep kula gondhali. Mongko kae Durna nggawa Kurawa segelar sepapan. Weh lah. Tenan apa? Iya. Kowe tanggung jawab. Tanggung jawab. Nggih. Tekate lah. Wis diutus karo bapak. Kon boyong Pandhawa ya tak boyonge saisane ning Kurawa tak undurne sithik. Nggih to, Den? Iya, kono. Nggih. Nyuwun pangestu nggih. Iya, tak pangestoni nggih. Nyuwun nyuwun pangestu. Iya, Bagong tak pangestoni nggih. Ndara Janaka nyuwun dongane, muga-muga menang kula musuh Kurawa. Iya, Bagong. Menang musuh Kurawa aja kalah nggih. Nek kalah nggih nomboki nggih ta? Iya. Gelem ora gelem nomboki nggih ta? Iya, nggih. Mangga wong arep perang niku nganggo ragat. Iya. Ragate apa? Lho, duit lho. Dudu wong perang kok duit anggepmu wong jajan. Lah terus wong perang niku ragate napa? Wong perang kuwi ragate tenaga. Lah sakniki tak takon duit niku marahi ndek tenaga napa mboten? Iya. Lah nyuwun. Ora nggawa, pahit. Ilmu pendremisan ora kanggo saiki.